Loh, kok kowe Tut? Ada apa kok nututi aku Tut? Paman Kolobendono, saya minta Paman, tolonglah, pulanglah ke Pringgondani Paman, dan jangan lanjutkan perjalananmu ke Wirodo. Kali ini aku memohon kepadamu Paman, karena ini sifatnya rahasia. Maafkan aku terpaksa menghentikanmu Paman. Loh, ini ada apa Tut? Apakah kamu tidak kasihan dengan Siti Cendali? Dia sangat menghadapkan kepulangan Abimanyu loh Tut. Maaf Paman gak perlu tahu alasanku. Yang terpenting Paman kembali dan jangan campuri urusan ini Paman. Oh, aku tidak menyangka kamu seperti ini Tut. Kamu yang seharusnya jadi kesatria yang jujur dengan semua hal, tapi sekarang kamu berubah menjadi orang pembohong. Dan sudah dipastikan ketika berbohong ujungnya akan berbuat jahat. Ini semua tidak seperti yang kau pikirkan Paman. Ini bukan hal yang sepele. Kamu pasti akan kehilangan akal sehat, hilang welas asih, dan berbuat seenaknya sendiri loh Tut. Ingat Tut, kamu itu seorang raja. Mau bawa kemana kamu lah Pringgondani kalau pemimpinnya tidak jujur seperti kamu Tut? Paman tolonglah. Gimana kamu itu Tut? Coba dipikirkan lagi. Aku memerintahkan kau diam Paman. Tut, berani sekali kau menyampuri urusanku. Ini semua bukan urusanmu Paman. Paman Kolobendono, maafkan aku Paman, karena Paman harus terlibat dengan perkara ini. Paman perlu tahu bahwa ini semua bukan kehendakku Paman. Ini semua juga bukan kepentinganku, tetapi ini semua demi para Pandawa Paman. Maafkan aku harus membungkam mulut Paman agar rahasia ini bisa terjaga Paman. Lebih baik Paman pulang dan menurut apa kataku. aku tidak bisa untuk berbohong Tut. Nah, aku kudu goro luwe becek aku mati wae Tut. Pada nono aku, pada nono pamanmu iki Tut. Tarat kau Paman. Baiklah Paman, jika itu maumu. Tut, Maafkan aku Paman. Paman. Tidak. Apa yang telah kulakukan? Paman Kolobendono, bangunlah Paman. Oh tidak, Paman. Aku telah membunuhmu. Tunggulah aku Paman. Kelak aku akan ke surga bersama-sama dengan Paman Kolobendono. Anggir Gatotkaca. Ada apa Paman Brojowikalpo menghadapku? Ketahuilah Gir, bahwa hari ini Raden Abimanyu gugur dalam pertempuran Bharatayuda karena kelicikan para Kurawa. Apa Paman? Abimanyu mati karena kelicikan para Kurawa? Oh, tidak. Aku tidak bisa terima Paman. Aku tidak bisa terima. Kalau begitu Paman, siapkan bala tentaraku. Aku akan menuntut balas kelicikan para Kurawa. Ger, Gatotkaca.
Kanca, mandeg. Sing sareh yo, Ngger, racuten Bramantiamu. Nyun pangapunten, Wo Prabu. Persajan kemawon. Manah kula mboten trimah. Adi kula Abimanyu kenging ing cidra dening para Kurawa. Iya, Ngger, aku ngerti. Nanging kawruhana, Baratayuda iki dudu perang kang ngampyak awur-awur, nanging perang kang mawa tatanan. Estining manah kula badhe kula tumpes sak menika para Kurawa. Dina iki jeneng sira durung wancine dadi senopati, Ngger. Lajeng kula kedah kados pundi, Wo? Benjang menapa kula saged ngudi tuwuh lara wirang patinipun Abimanyu? Yen jeneng sira bakal males wirang lan ngudi tuwuh marang patine Abimanyu, sedhela maneh bakal tumeka titi wancimu, Ngger. Duh, Ngger anak Prabu. Menika para sentananing negari Ngastina sampun pepak sumewa, Ngger. Monggo kula aturi paring pangandikan. Arjokusuma, yo kene kowe mati ndisiki bapakmu, Ngger. Duh, Angger Prabu Jaka Pitana. Sampun ngantos sanget-sanget anggen paduka getun keduwu, Ngger. Awit sedaya menika sampun kelampahan. Sing gedhe pangapuramu. Aku ra iso njaga kowe, Sarjokusuma. Yai Prabu Jaka Pitana. Ampun sangat-sangat anggen paduka anggegetun sirnanipun purunan kula Sarjokusuma. Badya kados pundi perang menika kedah dipun pungkasi, Yai? Koko Adipati, manah kula tasih kogel-kagelan. Awit pejahipun anak kula lan adi kula Tirtanata. Kandak blagodok manyar-manyar selikur dina hawela. Ampun pupus sing pengajeng-ajeng nggih, Ngger. Ampun ngantos anggegetun awit setanipun putu kula Sarjokusuma kaliyan Kengrayi Tirtanata. Badhe kados pundi kula lan panjenengan kedah mungkasi peperangan menika. Paman Sengkuni, Kula wonten paring adhawuh, Ngger. apa sesuk para Kurawa nasibe padha kelawan adiku si Tirtanata? Mati mung dadi bekakak ana ing perang agung Baratayuda. Nyuwun pangapunten. Menawi kula pitados Kurawa ingkang badhe unggul wonten ing perang Baratayuda menika, Ngger. Nanging caranipun menika kados pundi, Paman? Mbaka setunggal keluarganing Kurawa sami pejah. Kaya-kaya kula menika sampun boten wonten ginanipun, Paman. Menawi bab perkawis caranipun kula mboten mangertos, Ngger. Namung kemawon monggo kula aturi nyuwun priksa dumateng Wakne Gondel Durna. Amargi sedaya menika saking reka dayanipun Wakne Gondel Durna anggenipun kepingin mateni para Pandhawa. Nanging kanyata mboten wonten bukti nyatanipun. Loh, sampean kok nyalahke kula malih? Nyatane Tirtanata karo Sarjokusuma malah mati. Aneng Ra Abimanyu mati. Hasumitra Ra adil loro-loro. Neng nyuwun ngapunten nggih, Ngger. Sedaya menika mboten badhe kelampah menawi Kresna mboten tumindak culika. Dasaripun menapa panjenengan saged ngendika kados mekaten? Loh,
Pecahipun Kang Rayi Tirtanata menika Kresna merga ngapusi. Kamangka Janaka niku pun sumpah yen ta suruping Surya durung bisa nemokke Tirtanata, Janaka bakal lampus diri pati obong. Banjur Kresna gawe karti sampeka. Padange srengenge niku dialing-alingi nganggo senjata cakra. Lah, dumadakan ten Kurusetra ketok wis wengi. Tirtanata metu saking pandelikan girang-girang kemuyu. Bareng para Kurawa mung kepengin nyekseni Janaka lepati obong. Lah, ujug-ujug kok ten pabaratan niku ketok pading, jebul srengenge durung ngangslup. Ten riku Tirtanata lena, awusana dipanah karo Janaka. Lah, niku nak apesi Tirtanata ta? Aku lho mboten akan lho. Kersanipun Bapa Panembahan Durna kados pundi? Menawi pamanggih kula nggih, Ger. Gandeng para Pandhawa niku sampun culika, sakniki diwales. Kurawa kudu genti gawe karti sampe kon nandingi para Pandhawa. Ora usah ngenteni padang. Dalu menika digempur para Pandhawa. Menawi mekaten, kula sarujuk menapa ingkang dados pangandikanipun panjenengan Bapa Panembahan Durna. Kula aturi ndawaken Kang Raka Ngawangga supados mandhegani para wadyabala raseksa. Kula pitados amargi mripate para buta niku nek wengi luwih mat tinimbang para manungsa. Kanthi para wadyabala Ngawangga bakal ajur barisaning para Pandhawa. Lah wong iki lagi kahanan kaya ngene kok malah guyu. Oh, iya, Deng. Lali aku. Koko Adipati Karna, kula sumanggaaken perang Baratayuda ing dalu punika. Menawi mekaten, terang terwaca dawuh Paduka Yai Prabu. Mboten ketang sambung obor colok lintang kula badhe budal dinten menika, Yai. Matur sembah nuwun Koko Adipati. Demen gini-gini. Apa to iki? Alah. Yung. Ada yang. Aduh, ngapain Tru? Sikul kok dicokot to kowe iki? Nyokot sapa sing nyokot ngantek kaya api-api nyokot sikilmu. Lho, lah sik nyokot iki sapa nek ora kowe? Dudu aku ya, wah dan ngawur kowe. Aduh. Wes, alian papan. Ayo halan papan wong ora nyokot kok. Wah, jan wis. Sikilmu ngantek kaya api-api. Ngopo ku nyokot sikilmu ra? Kowe kono, aku tak kene. Iya. Mengko angger nyokot meneh, awas wae, dedeg cengelmu.
Yung. Wah, Bagong ini. Wila, iki buta to iki? Geger. Anak patro. Apa geger. Aduh, geger terus. Wah, aku bisa ngrasakake rasamu, Kunto Aji kakangku. Tak jaluk kowe ngadeka sing jejeg. Kepiye wae kawulamu isih mbutuhake pangayomanmu, Kunto Aji. Pancene gedhe regane kanggo kamulyane bangsa lan kawulamu. Mula tak jaluk kowe tetep kudu teguh ngadepi lelakon iki. Yai Werkudara, abot banget rasane pun Kakang Yayi. Yen to pun Kakang kudu nerusake perang kang kejem iki. Wurung tan wurung bakal ngiris kulit daging dhewe. Kanyata wis akeh kang dadi kurban. Ora ngemungake sedulur dhewe nanging para kawula uga akeh sing dadi kurban perang Baratayuda iki. Apa ora luwih prayoga kalamun to perang Baratayuda dicupet cukup semene wae Yayi? Yayi Prabu, nun sewu Yayi. Saderenge paduka lair jangka sampun ginawe. 1 pesthi, 2 jodo, 3 tibaning wahyu, 4 kodrat, sing kelima purbaning kawasa, menika menungsa datan bisa ngawruhi. Peperangan Baratayuda menika sampun dados jangkaning jagat Yayi. Inggih menika para satriya tama ingkang gadhahi kewajiban brasta saking angkara murka kang gumelar wonten ing jagat menika. Pejahipun Abimanyu menika minangka dados pengawak kusuma bangsa. Miwah saged tinulat lan tinulada minangka dados satriya tama ingkang bebela marang bebener Yayi. Loh, Petruk mlayu-mlayu ana apa? aduh, nyuwun pangapunten sinuwun. Geger niki. Saestu. Aduh. Aduh, geger apa sih, Tru? Aku malah koyo ngene. Wah, ketiye malah drejas iki. Yung. Oh, tikus kuwi paling. Tikus piye to wae iki? Dong ora wae iki, Gong. Kuwi iki dudu tikus ya, Gong. Kuwi iki buta. Wah, jan kowe iki mosok butane mlebu neng pakuwon lho. Kuwi tikus celurut mesti. Kowe ra wijik sikilmu gupak telek paling. Wah, geger tenan. Waduh yo. Wah, modar ora kowe malah seneni ora. Iki kok malah dodur dhewe-dhewe? Ana sikil coko tikus barang iki? Perkara apa iki? Oh, butane pirang-pirang sinuwun. Udah nyokoti sikil. Waduh. Wadyabala buta? Nggih. Wah, jan. Kowe lah dalah jagat dewa Bathara. Wah, yen kaya mangkono Kurawa wis tumindak culika. Luwih becik tak jangkae dhewe. Werkudara, perkara iki kudu ditata luwih dhisik Yayi. Miturut palapurane Petruk, lamun ta dina iki ana wadyabala buta sajroning palagan. Kamangka wanci iki wis ndungkap wengi. Ora ana liya iki mesti pakartine para wadyabala buta saka ngawangga Yayi. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Menawi mekaten para Kurawa sampun tumindak culika. Bener Yayi Janaka. Nanging awak dhewe kudu tata-tata ngadepi wadyabala iki. Banjur sapa sing iso merantasi gawean iki?
Menawi kepareng napa kula ingkang badhe ngadepi Wadyabala Ngawangga? Mengko dhisik Yayi Janaka. Sabar. Lajeng sinten ingkang kuwawi nandhingi para Wadyabala saking negari Ngawangga, Koko Prabu? Miturut petang kula boten wonten ingkang saged nandhingi Wadyabala Ngawangga kejawi namung Wadyabala Pringgondani. Lan anak kula Gatotkaca ingkang saged damel pepadang lelampan menika, Yayi. Wa Prabu Kresna, matur sembah nuwun. Dene rikalenggan punika ingkang putra pun Gatotkaca pinrecaya minangka senopatining Pandhawa jroning perang Bharatayuda. Bebasan remuk kasawurna tugel kinarya bebalang ingkang putra sagah nglampahi wa. Pramila ingkang putra Gatotkaca nyuwun tambahing pangestu. Ger Gatotkaca, pitungkasipun wa aja wedi pati, sabab pati kuwi mung beda wanci tumrap manungsa sawiji-wiji. Tetep ana nggonmu gandrung marang darmaning adil lan bebener ya, Ger. Ndang cancuta, ndang kencengno tali bandangmu kanggo ngatonake jiwa kaprawiran minangka labuh nusa lan bangsamu ya, Ger. Pangestuku banyu mili tumrap sliramu ya, Nger Gatotkaca. Rama Werkudara ingkang putra nyuwun tambahing pangestu. Wah, Rod, Gatot, anakku wong gagah, wong bagus, wong ganteng, wong drudreng. Kowe tansah tak kekudang dadiya satriya kang utama sing bisa mikul dhuwur mendem jero klawan derajate wong atuamu. Mateka kaprawiranmu, tetepa kasudiranmu, trajangen barisane mungsuh kanggo kamulyaning kawulamu. Wahai tentaraku Pringgondani, bersiaplah kalian untuk mati. Kali ini kita akan menumpas semua kejahatan di dalam perang Bharatayuda. Ayo, kita tunjukkan kekuatan Pringgondani.
Waca Gatotkaca. Senjata Kunta sejatine ora kanggo kowe. Merga wis ora ana cara maneh kanggo ngendhekake kridamu, mula kowe bakal tak untapake nyawamu nganggo senjata Kunta iki. Tut, Paman, Katut. Paman Kala Bendono. Oh alah, Tut, Paman. Katut. Paman Kowe Kala ketok Bendono. tambah gagah, Tut. Kowe ketok ganteng. Walah, kanggo busana senopati kaya ngono, Tut. Aku kangen banget karo kowe, Paman. Aku ki yo kangen karo kowe, Tut. Ya mergo saka kangenku iki aku kepengin ketemu karo kowe, Tut. Kowe ora lali karo janjimu ta, Tut? Ora, Paman. Aku ora lali. Aku tansah kelingan, Paman. Aku wis suwe ngetani kowe ning swarga pangerantunan lho, Tut. Iki wis wayahe aku metuk kowe, Tut. Ngono. Paman Kala Bendono. Aku saku kanggo nebus dosaku marang kowe, Paman. Ya mung siji. Aku pengen ngerampungke pakaryanku luwih dhisik. Sause mengkono, aku gelem nyuwarga karo kowe, Paman. mati, Trot. Gatotkaca anakku.
Anakku, Gatot.